tekan ini ketok. Ini matur ini cuma jangan cuma. Ilahi. Mungkin-mungkin ajaknya pun anggenipun sesih anggenipun nikah poso dari nomor ini wontenipun jenang sekolo mugi jalan pito sekolo pito salah video salah kami salah perkara saja karena sahabat dusun saja itu anggenipun nikah sesih anggenipun terteki sahabat pinungan ngajak yang sama mereka langsung seger waras dinas makiran Malaysia dalam menikah dengan waktu pun tak yang kaki kurangkan ngantor di sebulan kali bulan di bulan kawan bulan kan satu bulan di bulan apa buka betul wanita aku berproses manggil hari ini ikan kali itu ngantor ini sahabat buat Bobile namun mengatakan semangat yang bermantul wonten pikiran kalepatan badhe ngaturaken sekedhik babagan ngajengaken abang sampun pun aturaken kalian Bapak sedaya ingkang sampun cumepak wonten ngajeng kula panjenengan sedaya ingkang menika wonten sampun rapetipun kalian kelas dene Mangkoswana. Panjenenganipun Bapak Kados minangka sosok agung Dusun Sedawi ingkang kula pateni. Panjenenganipun sesepuh pilih sepuh minangka panuning sesuluh baraya ageng Dusun Sedawi ingkang pantes pinuli. Sabungi manggalaning baraya ageng Dusun Sedawi ingkang sumeba ing paturmatan. Bapak Ibu, Mbak-mbak, adik-adik, mas-mas ingkang sampun rawuh wonten adicara halal bihalal 1917 Hijriah ingkang boten kula sebat setunggal wong sawiji ingkang badhe mulya. Kepareng kawula ngempil kamardikan panjenengan inggih karana ingkang lenggahan puniki kawula minangka talamin basa saking Kanoman Kinen ngaturaken menggah migatosin gati wonten ing adicara halal bihalal 1917. Namun saderengipun kawula matur monggo kawula dherekaken ngaturaken panuwun syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah awit saking ridhonipun
Kula panjenengan sedaya ginanjar kawilujengan saha kesehatan lahir tuwin batin. Salajengipun kepareng kawula matur sepindhah kawula sulih saking kaneman ngaturaken Sugeng Riyaya 1927 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal lain. Ngaturaken sedaya kalepatan ingkang dipun semaja tuwin wonten kasemaja mugi saged kalebur wonten ing dina puniki. Kaping kalih kawula saking kanoman nganggono kathah supasita tindak tanduk ingkang singlar ing res kautaman pramila nyuwun pitedah saha sesungguhipun. Salajengipun nyuwun donga pangestu mugi kawula ingkang tasih wonten pawiyatan saged ngrampungaken ingkang dados pangangen-angen kawula. Saha ingkang sampun lulus saking pasinaon enggal pikantuk pandamelan jumbuh kaliyan kaprigelanipun piyambak-piyambak. Kawula inggih ndedonga mugi sesepuh pinisepuh tansah kasinungan kasehatan lahir tuwin batin, panjang yuswa ingkang barokah, hayu tentrem awit anggenipun omong putra wayah. Ing wasana kawula minangka talanging basa kirang para dumateng ing res subasita basa tuwin sastra kula amung tumadah pangangsani. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang nyambut damel gampil anjenipun pados sandang pangan kang berkah saged murakabi dhateng keluarga, saudara lan warga ingkang memberi wonten upami-upamian dipun gandhelaken anjenipun sinau ilmu lan samangke gunani dimakan diri keluarga, bangsa lan agami ingkang pungkasan lalu kanoman sampun ngaturaken kula bilih sedaya ingkang wonten ing kanoman dari kesempatan mugi-mugi sedherekaipun mangke saged sembadan kanthi donga panjenengan para sepuh lan ugi pikantuk berkah
ingkang agung. Kepala mugi saged sedaya mugi saged bangun pemahaman kebudayaan asal kultur wonten ing Indonesia. Alhamdulillah dengan katakan yang kula matur taqabbalallahu minna wa minkum taqabbalallahu ya karim menamaihi wa barakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, para kudusun segawe ingkang sampun kula hormati. Sedaya dewan kudusun segawe, ibu bapak soibu, mbak-mbak mas-mas adik-adik ingkang sampun kalongan diri sedaya. Lan sedaya kemawon ingkang kesih wonten Jawi, ingkang kesih lampah. Kula murid yang dalam niki mergo nyimpen kula matur mboten kathah langsung diwiwiti salam-salaman. Ngoten nggih? Ning sakderenge salam-salaman nggih salamane tambah mantep. Kula badhe matur sedhik. Nah niki senes tausiah Pak Sukiat. Niki namung kula jenengi tutur pinulang. Dadi kula mboten ngenekaken ilmu anyar ning kula namung nularaken ilmune tiyang sepuh dipun. Mula ingkang kesih Jawi kula aturi ganggal niki kempal niki sedaya mawon. Kula boten nenten 5 menit. Nomor setunggal mungkin nalika tanpa asto salam-salaman kersane kabeh iku derek salaman kabeh tegesipun mboten namung rogone sing derek salaman ning atine nggih salaman. Mula tiyang Jawi gadah kebiasaan nek bar salaman niku tangane gincep nenten dojo. Lah niku minangka simbol mugi-mugi salamane mboten namung astane ning atine nggih derek salaman. Kaping kalih kersane tambah mantep melih kula ajeng tanglek. Kinten-kinten tiyang nglakoni apik niku kesel apa mboten kesel Pak Bu sedherek? Berbuat baik itu capek apa tidak capek? Capek dengan wong normal kabeh. Nggih. Nglakoni apik niku kesel. Tapi kesel niku mboten kudu mandeg. Capek itu tidak harus berhenti. Nek jenengan mandeg bubrah nggih sedaya. Jadi nek tiyang cara duwe ati sing gampang mangkel, cara bahasa iki niku alay, lebay dan galau. Niku wong sing mandeg. Jadi nek jenengan lara atine normal, ning aja mandeg nindakake kabecikan. Pramila kula yakin kula niyambak jenengan sedaya tetep nggadah rasa tau muring-muring, tau mangkel lan sak pidulipun. Pramila mangkel lumrah, muring-muring itu lumrah, ning ampun mandeg nindakake kabecikan. Niku sing apa kalih. Nah, sakmenika kersanipun nalika muring-muring lara ati mangkel niku lumrah manungsa tesih kalampahan ning panjenengan dalasipun boten mandeg nindakake kabecikan. Napa kuncine? Kuncine setunggal, hatinya berzikir, pikirannya bersolawat. Napa maksudnya hatinya berzikir? Hatinya berzikir niku tansah eling marang Gusti Allah. Pun hatinya tok mau sing eling karo Gusti Allah. Insyaallah lakune insyaallah ngatoto dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah niku sing diwastani sholawat itu bukan namung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
ning sholawat niku panjenengan mangerteni empan papan. Panjenengan kula mangerteni kula ten pundi, kula kedah matur kados pundi, kula kedah matur kados pundi kali sinten kemawon niku sampun termasuk sholawat. Pramila pungkasane matur kula kersanipun kalih sing Jawi sami mlebet sedaya jenengan dereke ayo dikir saran-saran mung dikire la ilaha illallah. Ngeten nggih jenengan dereke la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Monggo la ilaha illallah, ya illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Saniki dijawab la ilaha illallah. Kuncine lawang suwarga napa? La ilaha illallah. Males banget. Jawabnya la ilaha illallah. Kalian ya kuncine lawang suwarga la ilaha illallah, ora ana tembung liya napa la ilaha illallah. Sarang-sarang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bodo-bodo kumpul warga la ilaha illallah, ojo lali njaluk ngapura la ilaha illallah. Monggo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nggih diwangsuli pindamel sinten Jawi mlebet sedaya nggih diwiwiti nggih. Nah, sing pungkasan ngeten. Sedaya tiyang niku sak gadah-gadahe mbuh ilmune, mbuh pengalamane, mbuh duwite, mbuh bandane niku mboten bakal manfaat yen mboten saged jenengan sedaya nularaken ten sedaya warga. Semuanya watake wong niku mboten saged diowahi, sing saged diowahi namung lakune. Model kula kados ngeten iki mbok sampe jaman dal sumben mboten bakal saged diowahi. Sing saged diowahi namung lakune. Pak Marno, Pak Sunar, Pak Sukiat nggih mboten niku watake mboten saged diowahi. Ning sing saged diowahi lakunipun. Pramila mugi laku kula panjenengan sedaya setahun ngajeng insyaallah tambah jamu tambah sae. Allahumma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga la ilaha illallah, ora ana tembung liya la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammad la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lajeng manfaat yang itu tergantung bagaimana dia menyampaikan atau menularkan sesuatu. Contoh niku Pak Kadus kali Mas Kakak mriki niku nek nyekel mic ngeten Pak Kadus kira kata om bredeg. Lah iki mau perkara coro. Lah nyekel mic ngeten. Nggih digendeng ngeten ketok. Ya napa nggih? Nggih. Nek dulu malam niku tekan ngeten iki ketok. Ini matur, ini cuma jangan sekolah. Nah, ini kan cara nih. Nyekel mic niku ben ora ketok ndedeke matok. Lah ngene iki. Betul Pak. Ndedeke kok ngene ketok iki. Stabil ngene iki. Deluang ning ngono kaya apa. Nah, ngoten nggih. Sakniki sing penting carane. Ngelmune padha, punjere padha, ning nek cara nyampeke mboten pas, mboten bakal mlebet ten masyarakat. Lho, saenene kula lan sedaya tokoh masyarakat sedaya warga sing wonten Segawe wiwit takmir masjid, Bapak Pembangunan lan Pak RW, Pak RT, Pak Kadus niku harus mempunyai metode cara menyampaikan ke masyarakat gen masyarakat niku adem ayem berguyub rukun mahari pahala jinawi Allahumma Allahumma la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pengen urip mukti mulya la ilaha illallah kudu rukun karo tangga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampun cekap semanten saking kula pungkasan katur kula at-thariqatu ahammu minal madhab. Metode atau cara lebih utama, lebih penting daripada materi yang disampaikan. Sing nomor kali al-ustadz wal mudarrisu ahammu minal madhab. Yang menyampaikan orangnya itu lebih penting daripada materinya. Sing pungkasan wa ahammu min kulli syai', dan yang lebih penting dari segalanya adalah ruhul ikhlas. Ini menika keikhlasan kita semuanya untuk memberikan apapun yang kita miliki untuk semua masyarakat dusun Segawe. Allahumma wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi salli